Bismillah mongko purwakane kondo ngucapake syukur kang patut dinarake kunjuk marang Purbalingga kang maha agung Gusti kang wis kepareng nyiptake anasir patang perkara bumi geni banyu lan angin ya kaperbawan anasir patang perkara dadi jalaran mligine bisa urip sepuluh ing jagat raya kormat bukti mring dolaning Gusti kang mungkasi prasuling pangeran kang pungkasan ingkang wis pinarcaya ambeta agama pungkasan cecolok kitab suci pungkasan so Artata Pitana nenggih pundhita kang kaeku abdi dosa krama minangka pambukaning carita kathah negari kang kasangga ing bumi kasarat kasoroting surya kinapit samudra bularing jagat bebasan katingal anggana raras abdi garba boten kadya ing negari Medang Kamulan marmane minangka bebuka 100 tatanan kalih ngupaya sewu kang jagat uga aja maneh ingkang angkuli senadyan ingkang mapak ilang madhangi jagat tanpa pandi ginunggung para agung lan sarjana lan para wasis saya tiwus kalau ningrat jagat pramudita kurang diucapno negara panjen punjul asil ukir kemah mripat lojilawi tata karta raharja panjen duwucapane punjul dhuwur kawibawani negara jero tancepe dhuwur pupuse lepas kuncaraning ratu ngantos kawentar ing akabat pasir ukir pasir samudra ukir gunung lungguh apane negari nguraken gunung geni ngiringaken Karang Tegal nengaken Pasabinan ngayunaken samudra ingkang minangka banjar among bagan pelayan agemah aripah lakone yang dagang layar candak kaya kebanten anglur seluruh dari desa yang dalu dapat padha lumaku datang nonton kasang sayaning kedalan munggah gunung udun jurang papan lempil dan lampahi kemah dadi rejo ramene itu ngegati Medang Kamulan sakububan senajan pawongan mangca negari yaktine beda bangsa agama lan pinemune dipun keparengaken laku dagang paton ora cekak marang adik-adiking negari lasinanta kang Yasilaka wenang Kinacatna ingkang ajejuluk Prabu Sri Maha Punggung Nalendra Budi Bawa Laksana hanggung angge ganjar kawula tasih ing mungguing ayun tuwa menika risang patih Jaka Kuring piwat Raden Lintang Sempi ing urip Pak Angger kang samya suwi jejul kaya rapet atem panggeng kula gawe tanpa sala labet saking kang samya sibuk parantine